Kowe iki yo jenggoten barang iki ngopo? Tapi aku pesen lho tenanan. Apa? Oh, ngopo? Nek sok besar aja turut pasar kewan. Heeh. Engko semake anu. Wis cekel langsung wis. Bawa lurung iki. Dikira wedhus ya. Lambe. Eh, rungokke. Lambemu cuwil. Rumangsane aku iki persis wedhus po. Sampeyan iki sing persis wedhus, gembel rambuté. Gembel, kok ngene ora gembel, eh. Kowe iki ya nek wedhus iki kakeke putih kaya jenggotmu. Gembele ora ireng ya dhewe ora ana wedhus iki. Wedhus gembel saka Merapi. Kowe ora gelem kalah, eh. Kowe nek ora gelem kalah, engko tak gathukke karo bantreng kowe. Ngopo? Wis teko duwa, sesama wedhus ora usah padu. Oh. Wedhus kowe. No. Jadi paling kaya wedhus. Ini rapopo, kaya wedhus. No.